Yang manis Hilal Putra, PMI Audio RE Media Pro HD, HPS Pro HD, Hilal Putra Official. Hancur rasa hati, beli bisa diobati, umpama wong niba ditambah ketiban Anda. Ngomong wis beli juga Mama JJ, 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 habiskan Mama JJ, Mama JJ siapa? Aperi bos Korea. Aperi.
bos Korea, Aperi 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 bos Korea. Tetita sayang, diwas nurut bisikan setan. Tetita loro kena usuk-usukan, tiwas kula wis pasrah. Sikanggo sampeyan Tetita, asik-asik, asik-asik Tetita, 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 Tetita. Ati lara rasa ditendang Tetita, mau ilang wis dadi belang, deleng rabine kakak. Moncok ning arep lawang agilang-agilang, dene wong marah ati, meneh lagi nitek bayari agilang-agilang. Ngomong wis bisuka karo sing omah, cuma siji kula sing gawe bos naga bahagia bos naga. Tapi kian wis beda, beli ilok katoning mata, wis beli ilok teka bos naga bos naga. Apa abot minta bos naga bos naga bos naga bos naga terus bos naga bos naga bos naga bos naga Kang Tayang bos naga bos naga. Aperi bos Korea, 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 Aperi bos Korea. Tetita sayang, diwas nurut bisikan setan. Tetita loro kena usuk-usukan. Tetita tiwas kula wis pasrah. Sikanggo sampeyan Tetita sing duwe matua, ai toba Tetita sayang. Ati lara rasa ditendang, mau ilang wis dadi belang, deleng rabine kakak. Moncok ning arep lawang paji gugur, dene wong lara ati, meneh lagi nitek bayari paji gugun sayang. Ngomong wis bisu ke paji gugun, karo sing omah paji gugun, cuma siji kula sing gawe Pak Haji gugun bahagia paji gugun. Tapi kian wis beda, beli ilok katoning mata, wis beli ilok teka paji gugun. Apa abot ning kana. Terima kasih Tetita, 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 Tetita.